Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugraha miwah seh wilasaning Gusti, mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Saksampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawih ira-iraan. Serial Syekh Jangkung dumawah perangan Sultan Agung Tani. Dalang sarta pendapuk katindakaken Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Dipun tindakaken Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakaken Adimas Budiono Mbaka. Lighting katindakaken Adimas Ladu Aldiansah. Wontene pangrengga busana dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliking Swarawati utawi Pesindir. Dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Adimas Hadi Prayetno. Wontene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Adimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sekuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa.
wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan gambaraken wonten ing kerajaan Ngeruh. Raja Abu Korim ing dalu menika dipun paragani Adimas Abi Rojali. Pakah Johan Sepri katindakaken Adimas Abdul Sutopo. Panglima Harun kaparagani Adimas Eko Pranoto. Wontene para baski karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kasultanan Mataram. Sultan Agung Hanyokrokusumo dipun paragani Raka Mas Andi Prastya. Garwa Prameswari katindakaken Nimas Tata Wulandari. Patih Nerangkusumo kaparagani Adimas Bagus Suyanto. Sekar Kedaton katindakaken Mas Uut Sutriana. Wontene Retno Jinoli kaparagani Nimas Diah Maharani. Sunan Kalijogo dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Wondene Saridin katindakaken Raka Mas Judek Prakoso. Jim Windu Kerti dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Jim Kerti Windu katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Salajengipun gambaraken wonten ing Desa Miyono. Sarini dipun paragani Nimas Menik Widyawati. Momok katindakaken Adimas Bagong Sutresno. Rokayati ing dalu menika dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Momok Hasanaji katindakaken Adimas Beguk Wiyanto. Putri Cina dipun paragani Nimas Yaya Komaria. Putri India katindakaken Nimas Atun Sagita. Putri Dayak kaparagani Nimas Mutiara. Ulo katindakaken Adimas Eka Gali. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor. Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Kanthi mbanipun katindakaken Siciu Arum Somplak. Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ito sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
kerajaan itu. Aku rambutu aku. Palapuran itu siji boko siji. Sarene akeh kang bakal tak rembug ing iswanane kula. Tak keparangake lungguh kang prayoga. Bangsul diko pakah Johan Sepi. Sang Baginda Raja Abu Khori. Kados pundi panggesanganipun para kawula ugi katentreman wonten ing kerajaan Rum. Kepareng matur Sang Baginda Raja Abu Khori. Menani swasana panggesanipun sedaya para kawula ingkang mapan wonten ing kerajaan Ngerung ing titi wedal sak menika ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kertoto titi lan raharjo Sang Baginda Raja. Matur nuwun ewon dene pakah Johan Sepi tansah ngesti menapa ing dados dawuh isu. Lan iki Monggo pun tayoaken diaken. isaken dawuh Panglima Haru. Sang Baginda Raja Abu Khori. Kepiye pakaryan kang tak pasrahake Mangjeng Resi? Ngenani sedaya pakaryan kula kinten datan nemahi beto jalaran saben-saben Sang Baginda Raja paring dawuh dhateng supados ngladhi geranganipun para magap ingkang mangkenipun dipisuda pinungkut dados tamtama rati basti wonten ing kerajaan Ngeruk. Wedal menika sampun cokat caket trampil soterginas sampun kapetak kok menawi sampun wonten setunggal atus magal ingkang patut dipun wisuda pinangka dados bentengipun negari wonten ing kerajaan Ngeruk. Sang Baginda Raja sedaya kala wau namung nenggo rumentah saking kang dalu. Panglima Haru. Nun Matur nuwun nyebut dene sliramu. Tansah pigatekake apa kang dadi pakaryan. Nang jejiban kang becik lestarekake demen dikulat para basti kadri oleh kerajaan. Duh Sang Baginda Raja weca dawuh dalem dadosaken kekancingan sak lebete manah nanging Sang Baginda Panglima Haru. menawi petang kula wedal menika dereng titi wancinipun kedah sowan wonten ing dalem wonten ing kerajaan Ngeruk ngantos panjenengan paring dawuh dhateng kula sebados sempalaken sedaya penayakan praja samunipun wonten bab ingkang badhe nandhal mandharaken menapa wigatosipun. Pancen bener kabeh kandhang Panglima Haru jaga sapa dateng diko pakah Johan Sepi. lan iki Sang Baginda Raja. Sampun sawetawis kula nata wonten ing kerajaan Ngeruk. Nggih, Kula ngrumaos pilih kula menika manungsa lumrah. leres Najan to anggen kula nata wonten kerajaan Ngeruk. Sampun cetha kawula wonten kerajaan Ngeruk boten wani mbadal sedaya dawuh. makaten Langit Mugya kersa pakah Johan Sepi uga Panglima Haru nggih ora tido-tido matur apa ananing apa kang dados pikiran ingsun pakah Johan Sepi. Sang Baginda Raja Abu Khori dados ing mlebeting piswanan agung menika namung kang parikedah kula nyandra dumateng panjenengan mekaten. Leres pakah. Duh Sang Baginda Raja Abu Khori pidana menapa ingkang badhe kula sandhang alamun to kula kumawani nyandra dumateng panjenengan Sang Baginda Raja. Pakah Johan Sepi. Hari ini Ampun tido-tido panjenengan unjuk atur wonten ing ingsun. Awit sedaya kala wau ingsun ingkang mitaya dawuh pakah Johan Sepi. menawi sampun dipun keparengaken ing mriki kula badhe nyandra dhateng panjenengan Sang Baginda. Monggo pakah. Panjenengan jumeneng dados raja menika tasih
Bondo Tumaruno sugih bondo sugih bandu tebih jajan nanging tasih wonten emanipun sangat Lajeng emanipun manggil pundi Pak? emanipun menika mapan wonten ing sisih kiwa panjenengan damparing kaprameswari tasih omplang sang Baginda Raja. Apa kaya ngono Pangliman? Kula condong kalian aturi pakah dan sepi. Saben-saben kula ngraja niti kawontenan wonten ing kerajaan Ngeruk. Alulipun para kawula ngantu-ngantu benjang menapa sesembahanipun wonten ing kerajaan Ngeruk menika anggadhahi garwa jalaran saben-saben panjenengan nganakaken wiswanan wonten ing kerajaan Ngeruk kados dening gagah rayungan sedaya kula kabeto awet komplangipun dampar kaplemesware wonten ing negari Ngeruk sang Baginda Raja tuhunipun kula pribadi rinten dalu gedonga lawan Gusti Kang Agro Jagat benjang menapa panjenengan badhe nyengkakaken wanojo pinangka dados sisihan panjenengan kula boten badhe tidha-tidha nemanggenipun kaparentah nglamar salah satunggal wanojo kula pribadi ingkang nata korinipun nglamar wanojo kula kula boyong kagem panjenengan sang Baginda Raja Matur nuwun Pangliman. Awet saben dintenipun kula tansah nengenaken bab negari wonten kerajaan Rombak. Saengga bab wanita ing mangkonipun ingkang kula sengkakaken minangka garwa pameswari menika kula sesiraken. Kula dereng gadhahi pajikan wanita ingkang pas lan tepat minangka garwa pameswari wonten kerajaan. Dados sang Baginda Raja Bukhari menika dereng wonten pajikan wanita ingkang saged ngratoni manah Leres pakah menawi pakah jansub mangertosi wanita ingkang pas lan kula lenggahaken minangka pameswari wonten kerajaan ini. Monggo enggal matur Pak. ampun kuatos rahayunipun panjenengan gadhahi pakah kang kados dening kula awet kula menika sampun mangertosi endah ayunipun bebasan boten nemukaken setunggal negara ning sapindenging jagat Nuswantara. Mila kanthi menika kula pitados kaliyan panjenengan pakah jansub. Ing mriki mangkenipun panjenengan badhe kula aturi pirsa wujudipun album foto mengke monggo panjenengan pilih wanita-wanita mengke putri-putri mengke ingkang saged ngratoni sinten monggo panjenengan pilih salah setunggal Pakah jansub gadhahi album gambaripun wanita dengan jagat. Selak boten serontok Iki sampun kula beto albumipun. Monggo panjenengan tampi album menika panjenengan buka setunggal-setunggal ing mangkenipun kula ingkang buka. Pakah jansub Nggih, kapolas menika putri saking pundi? menika sang Baginda Raja putri saking Cina. Pancen pasuryanipun ayu Putri saking Cina. nanging imanipun Pak. Napa? Dedeg tiyatipun menawi tok lampan lenggah jajan kalian Nggih. menika dereng timbang utawi boten timbang.
meh cilik niku wau. Kados kados. Oh, ampun kuatos. Tasih wonten malih. Oh. Nggih monggo niku pirsae. Menawi mriki putri saking pundi? Niki saking negara India menika sang Baginda. Emanipun Bapak. Emanipun niku serat diireng. Kok dereng nyucuk ana bab niku. Dereng nyocoki Dereng cocok mboten marah kula Pak. tasih wonten melih. Tasih wonten malih. Menika putri saking Dayak sang Saking Dayak. Atasipun putri kok mboten ngangge sandangan. Ngedeno kados kok niku sandang penganggen adat. Adatipun Dayak nggih kados mekaten. Tartamtu mangkinipun menawi lampan kula sengkaken menapa garwa prameswari. Dados geguyunipun kawula wonten ing kerajaan Ngerum, Pak. Dados tasih kirang cocok. Tasih wonten. Ampun kuatos tesih kathah menika. Lajeng menika putri saking tanah Jawa nggih Mataram. Monggo mangpirsani. Sarwalus niku saking saking tanah Jawi, Pak. Condong putri saking tanah Jawi. Pak Kasasmi sang Baginda Raja sak menika pun sampun pangertos. On sampun madhep-madhep. Lamun to putri saking tanah Jawi. nggih. Ingkang pas kula lenggahaken minangka garwa prameswari wonten ing kerajaan. Menawi kabobot menika sampun tembang. Mila kanthi menika pakah. Nuwun kalian panjenengan ampun ngantos wedi kangelan. Lumarapu wonten ing tanah Jawi. Nglamar putri saking tanah Jawi kagem kula pakah. Walapuntenipun sang Baginda Raja Kene menapa? boten kok ateges kula menika batal dawuh pangandika panjenengan menika boten. Inggih. Nanging ing mriki panjenengan kula aturi pirsa.
bebasan wonten tetembungan dewe desa mawa cara dewe negara mawa pranata mila kanthi menika menawi wonten kerajaan ngerum tresno dumateng wanita ingkang kakung parikedah nglamar kain nembung kalian wanita nanging benten menawi wonten ing tanah Jawa nggih Mataram menawi wonten kakung tresno dumateng omah menika kedahipun boten usah dipun nglamar kedahipun dipun colong kemawon kabar ingkang kula tampi wonten ing tanah Jawa menika gudange kasusilan kedunge kasusastran unggah-ungguh tepo seliro menika dipun agem wonten ing tanah Jawa nggih tanah Jawa pangapuntenipun menawi kula mboten pitados kalian sedaya aturipun Pakah Dwan Sekti Balarang Brok teng pundi papan ingkang nami Nyidro ingkang nami Nyolong menika dados larangipun negari ugi larangipun agama. Harun kowe iki sapa kok dadak jeneng Silon Jarwani lawan Sang Baginda Raja kowe iki ngerti apa kowe iki tak pindhahake aja ana ing sajroning bathok ora ngerti kono-kono ning beda karo Joan Sepin bebasan jagat raya tak indengi aku ngerti swasanane negara kono pranatane negara kono ning beda karo kowe ora ngerti apa-apa nggih mboten dados boyong apa-apa mbok menawi pancen kula dereng mangertosi swasana wonten ing negari-negari iya Sang Baginda sarene ageng raos tresna kula dhateng panjenengan menawi kelamban mangkenipun panjenengan badhe jengkar pribadi badhe nyidra anane putri saking Mataram menawi mangkenipun panjenengan karingkes kalian prajurit Mataram menika ingkang kula patosaken kula suwun kanthi sanget kula suwun panjenengan paring dawuh dhateng kula supados nyidra putri saking Mataram Kolowa. Ngopo kok dadak kowe? Yen ngono kowe arep seneng karo Sekar Kedaton sing dadi pilihane Sang Baginda Raja. Ampun kleru ing pemang. Galaran menapa? Iya, Sedaya kala wau kula namung nguwatosaken kalian kawijenganipun Sang Baginda sing Raja. dadi raja ning gone negari Kula ngertos. Nanging sedaya kala kula migatos kawijenganipun. Cukup Panglima Harun. Pangapuntenipun Sang Pati. Monggo kantun panjenengan dahar atur kula napa dahar aturipun Harun. Nyemanggaken Leres Sang Baginda Raja. Monggo. nari Kula suwun kanthi sanget panjenengan penggalih lan tintingi perkawis menika. Bathi lan ruginipun mangkenipun. Menawi panjenengan nilaraken wonten ing kerajaan ngerum kados pundi kawula-kawula ngerum mangkenipun. Cukup Panglima. Mergo gedhe rasa tresnaku kang tumaduk lawan Sekar Kedaton putri saka Taraja. nah Ing iswana lagu iki aku teman. Aku percaya kawan Pakah Joan Sepin. Aku kan bakal nolong Sekar Kedaton. Milo Pakah Joan Sepin. Sang Baginda Raja Pur. Sampunipun kula niraken kerajaan Ngerum. Nggih. Sakleker gentongipun kerajaan Ngerum kula pasrahaken Pakah Joan Sepin. Matur suwun Sang Baginda. Aja kok anggap kabeh atur mula tak pae nanging jeneng sira minangka senopati ana ing kerajaan Ngerum. Bab katentreman uga tak pasrahke kawan. Yes, Pak.
lekar gendonge oning kerajaan Ngerum kuwi dipasrahno kelawan Juan Sepi. Kula mireng piyambak menawi wonten ing kerajaan Ngerum wedal menika sak lekar gendongipun dipasrahaken dhateng mula kanthi kuwi Harun pindhaning kerajaan Ngerum iki negara kang gedhe kudu aja nganti kelangan babone minangka aku kang dadi gantine raja oning kerajaan Ngerum. Kabeh para kapri Baski minangka kowe dadi pasesen ning kene aku bakal tambah gelar Sang Raja Juan Sepi. Senajan to kerajaan Ngerum wektu dina iki dipasrahke lawan kowe. Iya, Nanging kowe aja nggunakake kalodhangan. Wektu dina iki Sang Baginda Raja Jengkar saka Datuloyo mung pengin nglamar anane Sekar Kedaton putri saka Mataram. Harun. Sak tenane kuwi tak jlomprong. Daya cara pawekaku. Dimen Baginda Raja Jengkar saka palungguhane tumuju ning Mataram yen kelakon tumeka ning Mataram kelakon dheweke nyolong ananing Sekar Kedaton mengkone bakrocok gaman wong-wong saka Mataram yen tumekane pati aku kelakon dadi raja. Dadi kabeh mau rantau. Iya, Yen botenane kowe njlomprongke Sang Baginda Raja. ora gap. Yo, ora dadi boyong opo? Iya. Angin ning papan kene aku tetep rasa rujuk lamun to kowe lungguh. Dadi ratu ono ing Harun. Panguwasa tunggal oning asaning Juan Sepi. Raja Juan Sepi bakal dawuh lan mantu marang kawula. Lan punggane praja sok sapa ae sing rasa rujuk. Kon kudu meneng dadi raja. Kena ninggalake aku tetep rasa rujuk. Ora gelem mudhun saka Datuloyo. Aja lukuke aku yen to aku mau meksa. Kabeh Rati Baski. Sopo sing ora sarujuk lawan Juan Sepi. Melu aku mentun jaba geger minggatno. Ning kene kalamun aku mulya kowe gomulmu. Kula kanthi kuwi. Ketokno dharma buktiku tumrap panjenengan ingsun. Harun Ripin kalamun to dhewe ora gelem mendo. Gawe geger patenono. Ndake. padha dikangelan kalamun dina iki aku lan kowe kabeh kajauhan supaya ngrangket Panglima Harun aja nganti ngoceh-ngacir marang tatanan kang wis tumata.
Siyogo makaryo ngesti sanjata lumaksana kita. Tansyo! Tansyo!